manis yo ngene iki. Aduh, bagus irengmu lho gak malih-malih. Tapi manis. Manis tenan. Ah iya. Ya iki nonton ndoro Pak. Wah. Manis nggih. Jenengan sing nembang taping gunung ya. Heeh. Siap. Mik Mas Roni. Ya ngadeg mriki. Heeh. Kok ya manut Ram to? Walah ngene. Ya, Manut ora manut. Kula tak mriko. Nggih, Mang mriko, Mbak. Ya. Wah kok cuek tenan lho karo wong wedok. Bluk. Mangga.
sugeng dalu Mbak Eka. Inggih, wilujeng dalu Mbak Yulimbo Biong Cange, Mas Yusuf Ansor. Hai, ya sugeng dalu Mbak Eka. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat selalu. Pripun kabare panjenengan? Pangestunipun dawa sami-sami kula inggih sae Mas Yusuf. Alhamdulillah, disehat aja ngasih lara. Iya. Iya. Mangan sup karo dicampur tahu. Mas Yusuf mugi tansah panjang yuswa sehat selalu. Amin, amin. Matur nuwun. Aku arep mbales pantune aku ora iso mikir. Oh iya. Ora usah dibales. Mboten dibales. Wis tak anune wae ora usah mbok bales, aku ora perlu mbok bales kok. Astagfirullah. Nggih, sehat selalu Mbak Eka. Pangestunipun menyang Solo tuku roti. Amin. Cakep. Lah iya cakep. Keluarga ageng Boko Katmo Nggih. mugi tansah kathah rejeki. Amin. Amin. Alhamdulillah menika kula saged nderek sowan wonten dalemipun Bapak Katmo. Nggih, Mbak Kan Eka. panggih melih kalian nggih. panjenengan Masda Lah, Yusuf Dalang Kondang, anak Amin. luar biasa. Amin. Bungah kang tanpa upama. Apa? Anak ajaib, anak luar biasa. Aku ki normal, Mbak. Napa ta? Normal. Normal pripun to? Sekolahku ki ning negeri ora ning luar biasa. Tegese panjenengan menika lho, saumur panjenengan wis dadi dalang kondang menika termasuk anak ajaib lho. Wah, ya digenahke no lho ora. Ora kok anak luar biasa terus sing disuruh nganggo kursi roda kae. Astagfirullah. Aden dudu kuwi sing tak maksud. Nggih, Panjenengan ki lunuweh saka kanca-kancane panjenengan ngono lho. Wah, ya biasa, Mbak. Allah biasa piye padine batinmu aku imbuh ngono ta. Maksudnya? Ngayo aku imbuh kok Mbak ngono lho. Aku mbok, Mbak. Nah ngono lho sempat ngleling dhisik ngono lho. Wah, Tak kampleng raiku sisan malah. jan piyai kok sak botol Yakul. Iya. Aja sok ning nggon ramen, Mbak. Innallaha ma'asobirin. Artinya apa? Sekali merdeka tetap merdeka. Hubungane kok adot. Ora kok lagi petuk ping pindho ngono kok ya wis ngelokke kaya botol Yakult arep ngomong aku cendhek. Lah aku ya cendhek Ora lho. padha karo Mbak Via, ora padha karo Mbak Ria ngono karepe. Sinden-sindenku ku ya sak botol Yakul kabeh. Ya ora iso samene dhuwur-dhuwure lencer. Wah dikeroyok sindan-sindan diengkremi lho. Sapa? Aja macem-macem. Iki Aku? nek sing jenenge Mbak Via nek wis kadung nesu panjenengan dingkremi netes kowe kok iso. Padahal aku ndrok wong aku wis netes kok. Mosok ndokmu netes. Astagfirullah. Aja kaya ngono. Jenenge arep ngelokke nek aku ki cendhek ngono ya. Mboten, Mbak. Ngerti apa ora? Meng guyon. Ora ngono, tapi jenenge nek aku ndek ngene iki, Nggih. kuwi wis tak kanggo moto. Tak kanggo moto uripku. Oh, Kuwi nggo jenenge menungso sing konsisten. konsisten liripun. Dadi kawit lahir teko mbuh besok kananane ya panggih ndek sakmene terus ngono. Oh, ngaten Dadi ya. ora dhuwur-dhuwur. Wong Jenenge konsisten. Oh, ngaten. Ngono ora kok botol Yakult. Petuk-petuk kok botol Yakult. Nek wong dhuwur kaya ya konsisten lho, Mbak. Piripun kok konsisten ya ora iso kan kae perkembangannya awit ndek karo bayi lahir berangkang Ngene. laku dandanan ngono kae terus Wong dhuwur kan nek wis tinggi badane dhuwur. Ora ana ceritane wong dhuwur mengkeret dadi ndekno ora ana. heeh. Ya anane tetep konsisten. Tapi kan perkembangannya dari lahir sampai dhuwur. Lek aku gak awet lahir ya sampai teko mbuh besok ya ndek terus. Ayo. Ai. Nggih, donganipun kagem pinanganten kekalih Mbak Eka. Inggih menika Bapak Katmo Kasimun dawuhaken putra kekalih menika lak ngunduh mantu to Mas Yusuf, Mas Aan Rudianto kalih Mbak Yu Dina, Mbak Dani, Mbak Dani, Mbak lah ya Mbak Dani. Dani, Korimatus, Korimatus, Saktia. Takziah. Saktia. Saktia. Panjenengane iki sosiale dhuwur, anggere nek piye mesti yo kulino takziah ngono. Lah wong ewoh ditaksiahi. Sinten Pak Mbak Dina? Mbak Dani, Mbak Korimatus, Dani Saktia. Korimatus
Sadia. Nah, menika muga-muga tansah bahagia selalu. Amin. Langgeng temuka puputing yuswa ora ana sing misahake. Amin. Amin ya robbal ngalamin. Saka asmane wae Mas Aan Rudianto wis kena ditonton. Tonton napanipun? Lho, bisa kok per huruf Nggih. Mas Aan Rudianto. Nggih. A menika anggonipun pados talining katresnan tansah dipun gampilaken Gusti ingkang akarya jagat. Nggih. Antuk putri ingkang soleh, antuk istri sing solehah, asmane Mbak Dani. Wah, nggih. Terus Rubeda sing nyrimpeti tansah sumingkir digampangake anggone golek ngupaya boga. Antuk talining katresnan putra sing soleh lan solehah. Padha mau. Nah, tangga teparone keluarga ageng Kambu kene padha nyekseni tirakatan muga-muga keluarga ageng Boko Kamto lan Mas Aan Rudianto tansah pinaringan payungan dening Gusti akarya jagat samawa sakinah mawadah warahmah. Amin ya robbal alamin. Ingkang den jangka inggih namung menika. Iya, sakinah mawaddah warahmah. Leres. Nggih, Mbak Eka. Keluarga agenge Pak Kamto karo Kamto Kasimun. Pak Katmo. Pak Katmo. Walah kok jo kualik ae. Ora apa-apa. Inggih, wong nembe pindah menika lho kula sowan mriki Mas Yusuf. Jenengan sowan mriki sampun ping pinten? Lah nggih nembe sepisan menika kok. Nembe pisan menika. Nggih. Heeh. Nah, kula pun ming kaping-kaping. Kaping pinten? Ping 10 napa enten lebih malah. Mriki. Nggih teng dalan mriku gur liwat Buya Wiri ngeten nggih. Teng mriku. Nek sowan mriki nggih nembe pisan niki. Oh lah nggih, ngejane sowan mrene agi pisan. Leres inggih. Ya tamu sing sami lenggah kathah menika Kang Yusuf. Ah nggih. Nenggani panjenengan. Wah, piye to dalang cilik, dalang Yusuf ki kaya ngopo to? Wah, kaya ngopo to dalang Yusuf kae baguse kaya ngopo to? Ngono to. Ngerti. Iya. Roe biasane ning Yusuf apa ning YouTube tok. Nggih. Bareng teko kene. Wah, jane yo bagus tenan nyenil ngono. Astagfirullah. Aja ngalem-ngalem ngono ku ndak gedhe. Apane? Anu apa orang gede? Anu ditembangke kagem pinanganten kakung kekalih, kakung lan putri, Mbak Eka. Sing tembangipun menika ingkang jumbuh, mangga. Ya mbok menawa ana panyuwunan apa ora? Oh nggih wonten, nanging menika khusus saking panjenengan kagem pinanganten kekalih. Oh, saking kula khusus. Nggih. Nyuwun pelok barang nggih, Mas. Pelok barang. Nggih. Mesti anu iki, apa? Dadi ati. Wah, kok ngertos panjenengan? Oh, ngono ta? Iya ta. Aku meh ngawur ya biasane. Ngawur kok ya pas. Wah, iya. Astagfirullah. Pas nduk mergo ora. Bendina kok guru nyebut ae jane ngopo to? Sinten? Jenengan ki lho. Astagfirullah. Loh, dengan istighfar kita akan dimudahkan segala urusan lho, Mbak. Nggih, heeh. Ini sahih hadisipun menika. Iya. Susah. Tenan. Mangga. Saiki Anu tahun ngincing mboten napa-napa, Mbak? ya wis bar. Iya. Enggak, saknika. Enggak. Wah, nggih. Oh lah kok ya nggo dolop ning kono. Bodikate sing meking. Bodikate sapa, Mas? Bodikate Aji sing meking. Heeh. Manajere sing meking. Manajer sing meking.
grup kene to pisan. Kandhane managemene si sing making kuwi kok, Mbak. Lah iya. Ah iya. Luput pisan kena pisan wong ngene bawa kok iringane kempul. Paling ora bawa iki didinding kendang, gender. Gender. Nah iya. Yen gampang luwe gampang. Yen angel angel langkung tan kena numbas harta kendangnya jedor dikendokke Mas. Kok ndak kaya apa kendang jedor elektron. Iya. Nah. Mangga. Bacutke langgame ya. Langgam Mbak Eka, mangga. Sedang gula ya. Sedang gula? Nggih. Oh, nggih, semangga. Mari meneh terus aja padu ngono kae. Jangan padu ya, Dik ya. Oh, anu to artine kuwi to. Panjenengan apa ya wis pacaran? Sapa? Panjenengan? Wah, kae aku gendak. Loh, urung pacaran kok gendak? Ponakane tukang ison kae. Loh, malah mau gendak? Lah iya. Kaya aja gendakan to. Ora apa-apa. Paling ora iki sesideman. Astagfirullah. Penting didik. Panjenengan ki dalang muda sing kena kanggo contoh kok. Sakliyane dalange ya lari, sekolahe ora lali. Wah, mboten. Hebat tenan. Mboten lali nek pas kelingan mboten lali, Mbak Cina. Kok nek pas kelingan pripun to? Sekolahe lak ya aktif terus mlebu terus to. Aktif nggih. Hebat tenan. Tegane kambil ijo. Amin. Apa? Tegane kambil ijo. Terus. Bejane besok sing duwe bojo.
Tegane kambil gading. Iya ta? Nggih, terus. Bejane besok sing iso nyanding. Wis ana sing nyanding ta? Sapa? Jenengan ki lho. Lah ya aku nyanding ora disanding. Ponakane tukang son ki mang. Heeh. Wingi pralone bar tak pecahke. Pralone tukang son. Ya sing penting potensione aja mbok puteri ya. Ora. Iya. Sok wae. Ayo polahe ndi to wonge? Sapa? Mas Gandrung ae sing mecahke pralon. Iya. Mangga di. Sing penting lak pralonmu aman rong dipecahke ponakane. Ora. Aman. Astagfirullah. Lek pamane dolaran pralon hati-hati kok iso mecahke pralon. Wah. Mongko tukang son kuwi duwene potensio. Oh ya nek ngono poten. Mangga, Pak. Jaipongke ngene penak ora, Mbak? Lah penak banget lho. Iya, ya. Penget. Jenengan nek ngendang jaipong rak ya iso to. Lho suwek. Cah wedok kok kon ngendang jaipong ya suwek ta ya. Tangane apa kendange? Jarike. Oh, ngono. Mangsane apa? Ngono nek ngendang jaiponge paling ora kudu pepak, kudu rangkep, nggawa kathok, ngaku gak kathokan. Ora to? Lah jarian. Astagfirullah. Lah jarian apa ya kon kathokan? Tuman to sinden kok kathokan. Sinden apa arek training karo olahraga kok iso. Ya ora apa-apa nek tulisane SMP Muhammadiyah rongkop. Wah, sinden budal ninting lah kok nganggo training SMP Muhammadiyah Jatir Srono. Heeh. Enggak. Lah, dalah tekan ndi? Apa kowe? Apa kowe? Lah nggih niki. Aku yang kerja omongan wis lali.
Aku judek kok. Apik sih kuwi apik. Mesti gawane Mas Nanang pitik iki. Genah. Kok iso gawan mang wis diomong ibu kon ning omah malah nusul. Engko tak kei mik lho. Astagfirullah. Lagi mik ning kene lak enek teh akeh to. Oh ya bener. Iya. Mangga telaske Mbak Eka. Iya. Kaget aku. Nuwun para miyarsa. Kowe janji susah waduh dilan oni. Matur nuwun Mbak Eka. Ora nyono ora ngira. Pripun to? Piyaine iki aktif. Iya. Ning suwantene jan kalem, Nduk. Ha iya. Beda karo Mbak. Aktif wong jenenge uget-uget. Oh lah iya, aktif ning suarane kok ya ora uget-uget. Nah, iya. Suan uget-uget bener ngerti artine uget-uget apa ora? Apa, Mbak? Uget-uget kuwi. Ngene. Lah nggih uget-uget. Heeh. Nah, uget-uget kuwi sinden sing ora bakal mati selawase. Kok iso? Kok iso ora mati? Ora mati. Lah mati yo nek uget-uget. Heeh. Ya kan ora mati berarti. Wah iya. Nah. Mati yo isih uget-uget ya. Lah wis uget-uget. Iya. Dadi sok kancane mati aku urip dhewe. Isih uget-uget sih. Heeh. Sen arep tuku kopi malah bingung aku. Lah ngapa? Lah kancane do mati kabeh. Nah tuku kopi ning ndi? Lah yo ning endi sing ana ngono? Ya ora enek wong kok ana. Ya ning serandaan apa ning endi? Ning endi? Ning Baben apa ning Ngrenteng? Ora usah kadoan wong aku wong Sragen paling ora ya Gunung Kemukus. Astagfirullah. Lho teng mriku sakniki sampun dipugar. Wis Ampun, toh? rehabilitasi, apa jenenge? Revitalisasi. Revitalisasi. Oh, wis ora kena dipandang sebelah mata, wis Wah, dadi tempat wisata, kuliner dan sebagainya. Ngono. Tak rono ah sesuk. Iya, karo Pak Katmo. Wah, ora usah aku dhewe wae. Sesuk rono karo Pak Katmo. Ora pakat mo. Heeh. Ya wis. Rono bakal ada sosialisasi. Sosialisasi babakan Ya apa? babakan ngono kuwi saiki wis dihapuskan ngono. Oh. Saiki ngalih ning nggon online, Mas. Astagfirullah. Door to door ya? Saiki Ki online. maca nama Mbak Eka. Lho dipun waos. Ya, sugeng dalu Mas Yusuf, mugi-mugi Mas Yusuf ugi kanca-kanca Ansor laras pinaringan sehat selalu sukses. Amin. Ya. Nyuwun ninggal katresnan spesial kagem sederek Pandagyu. Salam kenal, salam sehat, salam budaya. Salam Pandagyu matur nuwun saking Bu Sumini anggota Pandagyu Wonogiri. Oh ya, ana amplop, ana saka penjanipun Bapak Haji Kardi. Ya, iki untuk 8 sinden. Oh. Pripun Mas Yusuf mang baleni meleh? Untuk 8 sinden. Oh. Untuk 8 sinden. Oh, nek Lah sing 8,5 gak katut to? Jenengan kan bintang tamu ora. Oh ngatur. Lah aku ya macak sinden nih. Oh iki nggo jenengan. Nggih. Iki Pak Haji Kardi nyuwun caping gunung. Mbak Eka disuwun ngendang. Ya. Adalah. Ngendang terus sing jenggleng kok sindene kancaku ngono. Ya. Ki amplope nggo jenengan ki saka Pak Haji Kardi ki. Oh. Amplope nggo jenengan lah isine. Lah ya sak isine. Masa aku dihapusi cah cilik. Aku wis cilik dihapusi cah cilik. Ki ana 300, Mbak. Nah iya, ngono potong pajak ngono ta. Wah iya, nggo ongkir kok nya. Wah, lah mbake Yusuf Ora. COD nganggo ongkir barang. Enek kok saweran kok dipotong pajak nganggo ongkir barang. Kok gur ngelongne ngene lho kok. Lah ya nya to. Susah men. Oh. Kuwi sing iki dienggo sinden iki. Oh ya ngono iki. Oh iki kanggo kula. Nggih. Matur nuwun ya. Nggih, ya gek dipinangkani caping. Jujur ram. Di apa? Dipinangkani, diaturke. Lah sing nembang caping gunung sapa? Ya sing anu sih kek. Astagfirullah. Heeh, Mas Roni.
sing ngendang, sing nyanyi kula sing ngendang. Ngono ya boleh. Ini Mas Rani. Ayo Mas. Nah, Iya. ya ngono to saling melengkapi ya Mas ya. Kudu saling melengkapi kok ya ora. Iya. Kene. Wah, tangane iki lho, Ngapa brisine. ta? Delon iki lho. Ngetarane nek pengendang laris ya ngene iki. Aduh, bagus irengmu lho gak malih-malih. Tapi manis. Manis tenan. Ah iya. Ya iki nonton ndoro Pak. Wah. Lho manis, nggih. Jenengan sing nembang caping gunung ya. Heeh. Siap. Mik Mas Rani. Ya ngadeg mriki. Heeh. Kok ya manut Iram to? Walah ngene. Manut ora manut. Kula tak mriko. Nggih, Mang mriko, Mbak. Ya. Wah, kok cuek tenan lho karo wong wedok ngono kuwi. Aku berdarah dingin. Panjenengane sak liyane darah dingin ya keturunan ningrat ngono. Weh, Darah kotor, oke? Darah biru. darah biru. Kok darah kotor. Darah kotor. Amit nggih, Pak. Gung. Nggih, Nggih. aku bawane wae, Mas. Bawanipun. Nggih. Wah, nggih. Siap, enggak. Iya. Sabar. Sawerane ndi? Oh ya, bekerja dulu kok terus belum kerja minta saweran. Nah, penting dit. Engko tenang wae, engko arek disawur karo Pak Katmo. Nggih. Disawer kok disawur. Pribadi ngono. Disawur beras kuning. Kae lho sing dikai padha lho sawer kok sawur. Iya. Mangendangi, Mbak, kayak benjang anak-anak pengendang. Pripun? Mangendangi, Nggih. kajenge benjang tambah anak-anak pengendang. Lho nek pengen duwe anak pengendangi carane piye to, Mas? Anggere jenenganten dhuwur. Astagfirullah. Paling ora nek pengen duwe anak dalang ya rabi karo dalang. Apa piye rabi karo pengendang kok ning dhuwur? Lho kan omahe kene Tambak Rama ki dhuwur. Daerah posisi. bukit, Heeh. pegunungan. Bilang dong. Iya. Enggak Pak Rani. Sok November mayang. Iya. Aja kon mumbul lho aku. Ora. Wedi. Yo, mumbul ora apa-apa. Anak pecah. Ora apa-apa. Ditancoplas. Apa kok pecah barangnya? Mangga. Cek sound sik Mbak Eka. Oh, dicek riyen. Heeh. Nggih, dicek. Panjenengan sing ngecek, Mas. Dan jenengan? Nggih. Nun, napa panjenengan masih sing ngendang ngecek kula? Nek ngecek Lungguh lincak kejeglong. Lungguh Lungguh lincak kejeglong. angele. Pinter ya, Mbak. Aku imbuh. bahasa kendang ngono. Pak Kerto tuku kertu liwat kretek. Iye. Pak Kerto. Pak Kerto tuku kertu liwat kretek. Ya. Oh iya. Heeh. Mas, rasa tepuk tangani. Apa tepuk tangan tanpa saweran ngono lho? Boten Pak, wau disawer kula muran. Tur nuwun. Apa nih? Pak Bluk. Pak Kerto tuku kirik muni. Hauk. Piye, Mas? Pak Kerto tuku kirik muni. Hauk. Lah kok apik awakmu karo kirik. Aja kirik ki gak oleh, Mas. Enak oh, Mbak. Haram. Astaga. Ayo, bawa Mas Rani. Ya. Ki gak sida tuku neh. Gak ya wis. Sida ora? Engko ndak auke. Mangga. Ya wis, ya wis. Ya. Sabar. Saben bengi nyawang Kiri tang. Ya. Jengleng. Onang Iya. Yen memacang. Nganggo jenggleng ngono lho ya ben apik. Kok nganggo nyolot Mas Roni? ya oke. Oh, ngono lho. 200. Yen memajang mung karo janur kuning
Awas ngetutke aku. Jiro. Iyo, alah. Aku wedi nek jarik kuwi engko Ora. muncul. Aman. Riza, tolong jikok tisu. Mburine njeglok rong pringkil ku lho, terus. Wah, lah. Gur anu lagi ramban keloro kok wis rong pringkil. Ngono aku wis sambungan. Apa kok sambungan? Rucika merke. Pun Mau pralone mau to. Wis kaya Mbah Baut. kembang wae weton gunung Sing nyolot apik. Ya, palaran. Piye nek aku ngendang kene penak para? enake aku nyawang saka kowe saka mburi jan. Piye to? Rumangsa kok nyawang kok mburi nyawang kok ngarepe enek kok. Masake raiku padakno gelungan ngono. Astaga. Rayuk pating nyermumu hireng nopo enek. Saka mburi kaya nyawang kandang sapi ya. Enek to wong wedok kok dilokne kaya kandang sapi. Aku kuwi lho gelungane panjenengan menika ora until-untilan kaya Oh, arep ngomong kaya letong. Arep ngomong kaya letong. letong. Pacitan. Ya. Tenonge dilumahno. Omonganmu genahno. Letong kuwi mengandung nutrisi yang baik Rasa untuk omongan. penggendar. Rasa nutrisi-nutrisinan. Kelemben-kelemben roti-roti. Biyen-biyen saiki-saiki. Ayo. Sri Uneng Mustika Tuban. Ayo. Saiki nek ora penting wis rasah mbianan. Iya. Oh alah, Mas Roni to. Pari keset dadi ratu. Iya. Sakit hatiku. Aimu no. Engko tak tambani. Iya. Beberes para. Ani ye. Wani ye. Wani ye. Ya. Pancian. Pacitan. Oh, Pacitan. Pacitan. Oh, enggak gelo. Kayak sing jedore ketake kepengin eksis. Oh, iya. Kon rene maju rene. Padake. Ora to ana kanca kok sak grup kok gak kompak. Ana kancane salah kok. Ndagel. Padahal kamu salah tenan ngono. Iya. Kuwi ngeleng-eleng jenenge luput kadang kok meneh kok nembang. Pacitan. Ya. Pacitan. Sarwi. Aduh, genti aku sing luput. Wah, luput kok nular. Sepurane ya. Iya, iya. Ngono ki aku nek kok omah ajarono sik to. Iya sayang Mbak. Ya. Astagfirullah. Kok iso sayang, Mbak? Sayang apa, Mbak? Sayang apa, Mbak? Sayang Mbak. Ora konsisten. Sepurane ya. Iya. Wong lanang penak ngene iki lho. Ora tau nesu. Enek dewone iya. Duitmu tak jiwuk kabeh ya iya. Kowe rasa mangan ya modern. Panas udan Lah iya ngene iki lho. Aku wis pokoke ngene karo panjenengan. Awake dhewe lak teman to, wis besti to. Pamane aku ora bergerak, awakmu ya bergerak. Saling melengkapi. Wong ade lak besti. Kanca kenthel,
saking ketele kaya umbel ya. Adewe ngono. Pantes makanya. Panas udan panas mau ngaling-ngaling caping gunung Bluk. Piye? Ding dut plung. Apik ngene. Nadyan wadon. nadyan wadon sarta lanang inomane banyu bening Iya. lagune kajenge ngono wae. mbak-mbak ibu-ibu waranggana Oh, nggih. Lho nyapa gak awakmu sisan, Mas? ah Ya sisan lho, dit 100 lho. mboten apal kula Engko tak bagei nggonku. Aku mau entuk saweran pira Mas Yusuf? 300. 300.000 engko tak bagi 10. Ah, kita Nyanyi. kita wis potong pajak barang mau Heeh, potong pajak barang kok. Monggo Mbak Risa. Iya, Mbak Risa Rahardian. Iya, monggo Mbak, kula tak ten wingking mawon ngancani Mbak Eka. Teng wingking. Walah, Mbak ya awakmu gak iso. Astagfirullah. Mbak ra iso ado-ado karo aku to. Mboten ngrencangi, Pak. Lah nggih ngrencangi nggih, Mbak nggih. Loh. Ngancani joget. Oh iya. November mayang kok. Lah iya. Ora masing-masing. Mbak Eka, Zariza. dalem. Aku nyeluk kono kakak, paling ora Mas lho. Nggih. Awakmu matani pasaran iso, Pak. Iso Pak. Lah piye? Awakmu cara nyawang anu panjenengan iki umur pira? Yuswa pira? Kok iso muni Pak ki lho, yuswa pira? Pak ya anggepe. Lah. Kok sik? Paling ora yuswa pira nek cara anggapmu. Soale diceluk Pak iki ora maido. Ora gelem protes ngono lho. Oh, ngono. Oh, lah nek cara kowe nyawang umur pira? Umur pira, Sa? Umur pinten, Pak? Sewidak nggih. Wah, ngawur. Kowe iki ngawur kok iso. Aku ki 17 plus. 17 plus 18 niku. Oh, 17 plus. Nggih. Oh, 17 plus kuwi sisane, Sa. Oh. Ora, Mas, ora. Pun nggih, ora apal. Ngancani ora apa-apa, penting ngadeg nang kono. Iki kok nek stagen ku nganti. Ora apa-apa, Yo, men. wis. Tekat-tekatan. Mako Mbah Baut Iki aku ngapa joget iki? joget. Ya. Setan alas. Jenengan ngagem dobelan mboten, Pak? Dalem Ngagem dobelan mboten? mboten ya, Mbak. Mboten. Namung segitiga. Piye ngene iki, Mbak Eka? Napa? Piye ngene iki? Ora apa-apa wis Superman kok. Kadang malah katoke ning njaba. Ngono. Kalau menika Superman sing gembol Supermi. Dakel. Supermi campur bakso. Wis ono Supermi barang. Enggak. Ning kono apik, aku seneng aku. Nek jaman berjuang pinjol kelingan
Iya. Lah iya. Kok ya apik jembleng bareng kok ya. Jogetane iku lho. Lah nggih aku pengen coba tak pengen roh jenglengane pisan kas ta. Nggih. Ya. Oke, coba jengleng Mbak Riza ya. Tak kendangi tok wae rasa coba anu kendang tok ya Mas ya. Tak nonton iki lho kok apik aku seneng aku. Seneng tenan aku. Seneng tukunan. Lho kok tuku. Lah piro regane? Iki modelnya persewaan. Per jam. Coba Mbak Riza nyanyi coba Mbak Riza. Sing pripun? Oh, baleni meneh? Syukur Oh bisa. iya. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja. Iki lho seneng aku ngene iki. Piyayine gede dhuwur bareng jengleng kok mak nutik gitu ya. Ha iya. Kok seneng aku. Krungu ta Mbak sampean tekan kono? Lho krungu. Mak klunting ngono ki lho. Heeh karo mak tus ngono. Apa sih makku? Sajake. Mbah, Nggih. lanjut coba Mbak Risa. Iya. Entak pisan. Sekar bisa gunung desa dadi Ije, sampai gunung sampun. Matur nuwun. Pak Nggih Dalan. Mbak Riza kalian Mbak Eka. Wah, Nggih. iya. Endi? Ya, Budek sih. iki jurang. Nyoki sing keruwak ki nyo. Matur nuwun Mas Aku mau Roni. janji arep nganu nyukani panjenengan. Oh, Mas Roni. Yo kuwi kene. Wis ora wis tekan tanganku ora iso bali. Nah, awak janji to, Mang. Ya. Aku isine amplope PN. Iki nyapa ning ana sandangane ora ana isine. Awakmu ya, Arep nggo ngopo iki? ya arep iki. Arep Ya wis. Wis tau nyekel duit 100 borong. urung. Nek urung, Singgonmu. nek urung. Heeh. Urung ya aja ben dicekel sing urung tau, sing wis tau engko lek kaget piye? Yen wis. Yen wis ya wis barang asik ben dipek sing urung tau nyekel. Ah, iki seneng. Iya cepet ya. Ande pengendang mantan rentenir iki. Makasih ya, Mas. Iya. Iya. Heeh. Nggih, Sampun nembang gunung sampun. melih Mbak Eka. Lah mbok menawa menika dipun rencangi Mbak-mbak pesinden. Nggih. Menika wonten panjenenganipun Mbak Via Damis. Ya. Kok damis? Kuwi coba to, ayo Mbak Via, jumeneng Mbak. Sampah. Sisan karo Mbak Ria diaturi jumeneng barang. Per orang 1 sampah. Tunjung bang tarate. Oh, ya Mas ya Mas. Ya apik lah. Ngene iki jenenge carane nek cara aku dadi Mbak Via ora trimo. Lah pripun to? Wong wedok ayune kaya ngene. Lah. Ngadeg kok njur Via Damis. Kaya wong wedok sing paling galak-galak dhewe. Iringane wis sampak lho. Iya. Cara aku ora trimo, Mbak. Paling ora panjenengan sampak to, terus mau pindah Mbak Ria terus ayak. Kaya Permadi sing lagi teko kae. Dibedakake Mbak panjenengan. Nek aku gak trimo dadi panjenengan. Ngono Protes. kuwi ceritane. Heeh, lha piye? Ora trimo aku. Lah mergane ngopo? Ra trimo ye. Kok to bedake aku? Lah biasane sampak lho. Lah bedane aku karo kene apa? Lah beda. Apa bedane? Aku wis membengi menyang. Ha iki penjenane ya dinehi sing alus-alus. Adume aku mau pengen menyang njuk sampak. Mbak Via, cara aku tak Kalah omongan njuk gur nyanyi-nyanyi tak tok. tantang.
Rumangsane apa? Rumangsane apa? Oh mangsane aku apa? Nek dipadak-padakne liyane, aku mesti menangan, ngomong. Loh, nek dipadak-padak liyane aku mesti menangan. Lah iya wong liyane rawani karo kowe. Ngombemu paling apa? Banyu aqua, paling ora banyu putih, ngomong. Hah, paling ngombemu gur banyu aku atau banyu putih to? Ora, delokan ki lho, lehku aku ngombeku hit. Oh. Delok kene. Apa ya wedang tenan iki? Apa ya wedang tenan iki? Iki hit paling ngombene jero ya banyu putih, gen ketok sangar tok ngono. Mesti. Nah, gur ngono, tantangane, Mbak. Nah, ya toh, nah gur apus-apus. Gur apus-apus. Lah nek aku, Rimih. aku, Mbak, ngomong. Aku lho. Aku saorarane banyu aki. ngomong. Wah, aku saurarane banyu aki lho. Arep modar apa? Lah kuwi keras lho. Lah iya. Mula bener ombenane. Aku. Heeh, bener ombenane banyu aki. Lah kuwi gunune wis kaya anjat-anjatan kuwi mergo banyu aki. Nuwun. Rumangsane bedake karo Rumangsane. bedake ya Mbak ya. Bedake aku. Wajahmu kaya bagus-bagus dhewe. Wah, wajahmu kaya Lanang-lanang bagus dhewe. dhewe, kaya lanang-lanang dhewe ning donya. Nah, ngono, wajahmu lho kaya Wajahmu iki lho. Lah nek aku kuwi ngrumangsani rai kuwi Oh, elek. kaya permadi. paling ora gur permadi. Wajahku ngono. Wajahku iki lho. Kaya tungkakmu ngono. Kaya aja nombak lah kowe iki anu Belani aku mau belani kono. Wajahnya ki tungkake alus Mas. dalan Ora iki. mungkin Tapi kan- tungkae kono ki ora halus ya. Piye ta? Bentet-bentet kayak lho tungkae. Alus kaya Ora ya. bokong bayi lho paling ora. Ngono. Halus tungkakku ya, Mbak. Nggih. Aja dadi ati ora apa-apa. Iya. Tegese Mas Yusuf tresno karo panjenengan. Oh, lah ngoten. Oh. Ora percaya ki aku. Ayu ya Mas Yusuf ya. Heeh. Loh, kok ngarep coba? Ayune kaya ngene kok. Alah. Kok ayune kaya ngono janggut ngasih. Matur nuwun. Janggote ngasih telu lho. Iki ki penglaris ya, Mbak. Dia ta Mbak Ria lho. Piyai kok iso wah lho delokan ngene iki. Lho, janggote. Apa kuwi jenenge? Anu, Lebah bergantung. Lebah bergantung. Iya. Kok bisa? Terus menika irunge mblarak sempal. Blarak sempal. Mripate Miji timun. Alah. Kuwi maksudnya piye ya? Alise Alise yo nyelo cendani. apik apa ora gitu? Alise gendewa pinentrang. Heeh. Bangkeane lho nawon ndas lho. Kemit, Mbak. Kemit. Nawon kemit, Ya. nawon kemit. Yo alah. Malah ora kok lho. Ayu-ayu kabeh sindenan selaras ki kok dibedak-bedake. Lah. Aku gak trima. Aku yo ora trima kok. Wong ayu. Mbak Ria. Iya. Mbak Ria yo Mbak. ayu. Kompletipun Mbak Ria sinten? Mbak Ria Osawa napa? Sinten Ria Pamungkas. Oh, Mbak Ria. Oh iya lali. Sing dieling-elingi napa? Nggih, nembang nggih, Mbak Ria. Iya. Mereka wonten anu pamundutan ninggal katresnan. Wah iya. Pamundutan sik 8 sinden niku mau ninggal katresnan to? Kok ngedume. Sak sik. Lah wong aku ki gur tekon panyuwunan. Semangke nembang. Bang. Ora usah takon. Kok rumahku galak mentok karo Mbak Via. Kono ya galak karo aku. Yo men. Oh, ngono mainmu. Ora. Oh. Nek nesu ndelokan mekrok kaya ngono kuwi lho. Apane sing mekrok, Mbak? Mekrok atine. Oh, atine. Ora trima, aku ora trima kok. Wong ayune kaya ngono kok dilokne sak karepe dhewe. Lah kok dandan lho wis kejam papat. Ayo coba madhep rono, Mbak. Tak sawang komburi. Oh, ayune wis kaya sound control kono kok panjenengan iso. Digenake. Alon-alon ngomong iki alon-alon. Bodine lho, semlohae kaya sound control. Tak nyeluk ngono. Alon-alon sing ngomong iki Oh, kaya sound control. Astagfirullah. Sound control. Sing muni sound komunikasi siapa? Sound control. Ya. Mangga ninggal katresnan. Mangga Mas Mojo nembung karo Mas Mojo sik kowe. Ayo. Kon Yo bareng-bareng no, nyanyi bareng-bareng kok. ndang kowe nembung aku. Oh nggih. Lah kowe Mas Mojo tulung apa ya? Bingung aku. Ayo. Nggih, monggo Mas Mojo. Monggo Mas Mojo. Nah. Yo.
apa tuman ngene iki. Lah ya mergo Mbak Via ki piyai sing linuweh Linuweh. dalam segala hal. Nah, nggih wingi numpak bis barang. Iya. Kok jane arek ning apa ning Sleman, Sleman ning Klaten. Heeh. Lah kok diimbui teko Jogja. Lah iya. Nesu-nesu yo nan. Piyai sing linuweh. Iya, bobote ya linuweh. Iya. Heeh, nembang mele Mbak Eka. Eka. Kok Eko to Eka Lah, nggih nek- sami nggih. Eka kan nek ditulis apa Diwaca. maca basa Jawa kan A dadi O. Oh diwaca Iya. nggih. Eka. Nek Eka diwaca dadi Eka. Eko. Lah nek misal sega diwaca dadi Sego. lah nek misal kontal Mencelat. kok iso celat. Kok bedane adoh men. Eka Eko. Sega Sego. kontal Mencelat. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ki ngaturi Mbak Niken, Mbak Anggi karo Mbak Leres, Yoga. inggih, Ya, monggo. telu sisan. Mangga. Wah. Iya. Sing cilik dhewe pinggir dhewe. Nah, bener tadi menurut. Iya. Mas to. Pancen kene iki sinden ondo. Ondo maksudnya? Ondo le tundakan Oh, heeh. tundek saka ning dhuwur ondo. Ya dari segi suara ya dibedakan. Iya. Saka sing ketaplek tekan sing bluk. Mbak Eka iki termasuk apa? Kuwi anu kuwi krutuk-krutuk. Iya wis krutuk-krutuk karo kruwel-kruwel. Heeh. Dadi sinden kecerit. Astagfirullah. Wah, sinden kok suarane krutuk-krutuk. Kaya apa kaya udan Iya. digenahno. Heeh. Nembang anu. Lagune napa niki? Liwung dhisik dhewe wisa tresna. Terus liwung, terus kari dhewe anu apa jenenge? Apa ayo? Apa? Apa ayo? Kari dhewe sakarepmu lah. Apa ayo? Apa ayo? Apa ayo? Nek ora meneng iki ra sida tak nehke. Ayo meneng. Nek wis ngono gak iso piye-piye. Apa ayo? Ora tak nehke tenan. Meneng. Tak nggo ganti oli sesuk. Apa ayo? Pokoknya urung tua kene muni terus ae. Ya. Aku kemekelan karo Mbak Niken mingkem kuwi. Lah apa ta? Wis guyu ngene ta le mingkem. Lho kuwi jenenge piyayi cantik kok ngerti stylish gigi dikasih hiasan. Dikai herbal ngene iki. Apa? Ngapa kowe? Kuwi lawane kuwi. Codote kuwi mangane buah. Kok codot? Codote. Bisa codot lho. Sinden kok dilokke codot. Lah kuwi buah urung mateng pangane. Padahal mosok codot luwak. Wisa Nemen lho. Kancamu ya nemen lho, Mbak. Wah, paling ora ya trenggiling ya, Mbak ya. Oh kuwi luwih nemen lho. saya parah. Iya. Rungi-rungi kayak ngono. Wisa tresna liwung karo loro ati loro. Iya. Nggih. Mangga. Ayo Mbak Eka. Urut saka Mbak Eka.
codote nggih. Napa? Ora ngapa kae? Oh, lah wayahe jem-jeman kok mak kutik ngono aku ya. Astagfirullahaladzim. Hai. Astagfirullah. Makasih. Sama-sama. Ani Sing ngendang ganteng ora Mbak Eka? Sing jaipong ganteng ora? ganteng. Ganteng ya? Iya, aku gelem. Hah, gelem. Mbak Eka gelem. Yo gelem dadi kancane. Kekancan sing apik ora kena. Codote wis arep mabur lho. Nek mara-mara diencoki codot mbok lho Mbak Eka. Tak pikir-pikir to. Bareng mau ki yo tak alem Mbak Fiyaki kok yo ayu piyaine. Tapi kok yo gak perasaan ae Dik. Ngene to, nyanyi nembang kok yo notol ae masalah. Kancane lho nembang asik muser kok tangga. Enak ya kok. Padake pitik lho, notol iki lho. Iso. Mosok notol. Lho. Wayahe senggak yo senggak. Weh, lambene terus ngono. Iya. Senggak yo karo dahar ngono kuwi terus. Wonge isih ning ngarepan kok lambene wis tekan pawon. Wayahe senggak yo senggak, dahar yo dahar. Oh alah. Multifungsi. Multifungsi ya. Multifungsi. Ya aku yo sindan yo karo nyindan kaya karo mangan ngono kuwi. Lah iya. Maneman. Karo ngulu. Sindan kok karo ngelek ambekan Mas. Ah iya. Iya, enggak. Pungkasan tak trimo. sing lenggah ngajeng, ana sing lenggah dhuwur barang. Oh iya. Kaya ning tribun, ning gedung olahraga kae. Berundak. Bertangga-tangga. Bertangga-tangga. Ning Batagor. Batagor? Berundak. Apa? Berundak. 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 Berundak-undaan. Kok Batagor? Oh, gor. Gedung Serbaguna. Oh, gor. Mangga. Kayak gulune Via. Sabtu pandito.
Ki ana pamundutan Mbak Eka. Inggih. Sing disuwun panjenengan. Napa niku? Nggih, nyuwun Candi Junggrok, Junggrok utawa Kijing Miring. Ya. Artine padha-padha dari Madualas Sumbawa. Bang Tris cara tepat untuk sehat. Oh iya. Matur nuwun Bang Tris menika nyuwun Kijing Miring sing minangkani Mbak Eka. Ya. Ning sawerane ning nggon aku ya sing gedhe pangapuramu Mbak Eka. Nggih to, kula mumpun manut panjenengan. Oh, lah nggih ngaten. Nggih. Iya. Iki saweran. Pamane kula sing nembang kok jenengan rambagahi kula iki jenenge banten. Oh iya nyah. Mboten. Ya wis ngene. Lho. Diomong mboten kok terus ya wis. Lah aku ki realistis Mbak jenengan ngendika mboten nggih. Oh apa enake. Lah nggih ngoten. Iya, ya wis ora apa-apa nyah ikhlas. Makasih ya. Iya. Iki tenan. Tenan, Mbak. Iya, Tapi Kijing aku Miring. ora penak gawane nari. Ora penak? Gak penak. Yo aku Sapi unine piye? Sapi unine piye? ora sok nyuwara sapiku. Aku ra ndek sapi. Suarane sapi. Sapi to? Oh piye suarane? Aku kan ora tau weruh sapi, dadi yo. Oh lala rohmu apa? Weruhku to? Oh teleke letonge. Iya. Sapi unine piye? Sapi unine piye? Mbak. Kuwi wedhus. Iya nya wis. Wedhus unine Mbak ngono. Iya. Iya. Mbak ngono unine. Ya Mbak, kuwi Mbak. Oh lah kok koyo sak wedhus. Kijing Miring Mbak Eka. Nggih, Kijing Miring. Mangga. Ting tong ting. Ayo Mas Kijing Miring. Ayo Mas Kijing Miring. Ngetan telingulan apa setiane kalakon. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo Mas Kijing Miring, ayo Mas Kijing Miring. Timun-timun sigarane, ayo bangun agarane. Ayo Mas Kijing Miring, ayo Mas Kijing Miring. Blarang disampirke omahe cerak ngampirke. Aku omong sepedane sayang sithik bekone bolong. Aku mau karo silane sayang sithik duweke wong. Ayo Mas Kijing Miring, ayo Mas Kijing Miring. Tuku tahu ning Wonogiri para tamu kathah rejeki. Ayo Mas Kijing Miring, ayo Mas Kijing Miring. Ngetan beling ngidul kendang kencanan, ayo ndang kumpul yo. Matur nuwun Mbak Nggih. Eka Kebumen. Coba Eka. Mbak Eka uget-uget Uget-uget. dadi ngonekke Kijing Miring dadi kelingan Mbak Eka Kebumen. Nggih. Iya. Iya. Iringane sesek ya nekat. Munggih-munggih kula. Ngapa? Kok lek sampe aku entekan abab terus ngene piye? Lah ya karang tanda nangine kan ming sak botol Yakul. Ayo. Lah ya kudune ngerti sak bokol Yakul. Botol Yakul. Nggih, tak neruske lakon nggih Mbak Eka. Monggo, dipun Matur sembah terusaken. nuwun. Nggih, Sedaya
lepat nyuwun pangapunten, mbok bilih kula keladuk leh kula gojekan garapi panjenengan nyuwun pangapunten. Dawa Iya. sami-sami kula remen saestu saged panggih panjenengan Mas Yusuf. Alhamdulillah. Panjenengan sehat selalu, Nggih. sukses terus. Amin. Anggenipun ngringgit dados inspirasi generasi muda. Amin amin. Panjenengan ugi dados inspirasi sinden-sinden muda. Amin. Estafet seni naminipun menika. Amin. Iya. Nggih, matur Mbah Nuwun ugi kagem keluarga ageng Bapak Kamto, Katmo, Pak Katmo. Katmo. Nggih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nyuwun pangapunten tak tapuki dhewe lambeku. Pak Katmo. Tak ewangi, tak ewangi. Oh, lho, ora napukmu. Iya. Panjang yuswa. Amin. Tansah pinaringan ayem tentrem. Amin. Bagya mulya momong putra wayah tumeka Amin. puputing yuswa. Amin matur sembah nuwun sedayanipun Mbak Eka. Iya. Nggih Mas Yusuf. Mengke nek kondur seragen ngatos-atos Inggih. salam Mestunipun. kagem sederek kula sing teng daerah Sukodono. Oh iya. Wonten daerah Sukodono nggih ya? Wonten sederek kula teng mriku. Nggih, daerah Sukodono, daerah Jumbleng nggih enten? Wonten